Mas God, pesen kopi Cina. Loh, yo teh bahas sekar wangi. Yo, si, tak kena yo. Sabar. Oke, siap. Gandhi. Salam sih. Assalamualaikum. Rahayu. Rahayu. Iya, iya, apa iki apa ceritane? Sik ta tekan ndi iki? Buru-buru mlayu lho. Iki mang ceritane keblet ngopi iki mau. Dadi awak dhewe iki kudu arep ngopi dadi rencangi dalang. Ayo opo rasane dadi rencangi dalang nak kedai kopi Wayangan Kecamatan Tulangan Kabupaten Sidoarjo yang amat tenang dan nyaman. Sip. Dadi iku pribahasane rek. Awan dhewe iki critane rene Mang Yos. Itung-itung siji yo sambang dulur. Loro iki yo digawe memeriahkan dan mensupport kopi Wayangan karo Mas Gogot. Jadi ini awan dewi yo diundang gak diundang yo mbok jare. Jadi wis pembahasan kaitane iki piye-piye iki. Pasti ono sing dibahas iki. Jadi ngene. Sak gurunge misalkan arek-arek iki arek Tulangan dan sekitarnya pengen ngopi monggo pinarak kopi Wayangan di Kepo Kemiri. Nanti misalkan pengen ambil Mas Udo monggo DM YouTube ya Sekarwangi. Iya. Ya sip, bener wis. Ngene Kang. Iya. Zaman semakin rene iki semakin piye yo? Istilahe kebudayaan iki semakin ditinggalkan. Nah, iki ono beberapa pertanyaan, beberapa sebuah statement teko arek-arek saiki sing pengin dijelaskan. Nah, iki bukan iki kita menjelaskan ya, rek. Jadi kaya kita memberi pendapat dari pendapat Mas Yuda terus Mas Yudo, gak ngono pendapatku ngono. Nah, iki Mas. Ana berapa nah iki di kertas kene. Yo intine budaya no tanah Jawa iki tertinggal iku siji iku krana kepentingane awake dhewe. Kepentingane awake dhewe iku akeh. Politik ya termasuk, agama ya termasuk, mari ngono ras iku ya termasuk, gaya hidup ya termasuk, mari ngono kaya perkembangan teknologi teko luar negeri, mari ngono ya kaya budaya-budaya sing gampang mempengaruhi apa maneh cah nom-nom iku.
gampang terpengaruhi. Dadi ini kaya-kaya budayae dhewe iki kaya norak. Padahal sing dikatakan norak gak norak iku teko opone? Norak itu kan ana sing ngomong teko rego. Ajine sing didelok teko regane. Nah, saya budaya Jawa iku ya larang. Contoh kaya istilahnya kaya wayang, wayang kulit. Wayang kulit iku ono sing sampe regoe 30 juta situ. Mareng ngono kaya lian-liane. Kaya batik Jawa teko sutra. Iku ya larang. Apa sih kan? Arek-arek saiki ku kok mesti memandang kebudayaan Jawa itu tentang mistis, tentang gaib, terus tentang hal-hal sing berhubungan dengan spiritual. Apa ngono? Lah, iki ngene. Kabeh sak donya iki yo duwe budaya dhewe-dhewe. Contoh kaya Amerika, USA, Eropa, iku yo budaya ya kaya wong Dayak. Ah cuman dikolaborasino utawa dikei variasi sing yo apa? Iku dia sini cek ono, cuman kalau sing nyadar, iki tuh kau kene. Penyebab sing garai gak ngerui utawa keblinger karo budayae dhewe lan karo budayae luar negeri. Teko kene. Sebabe iku teko kene. Siji teknologi. Iku koyok boyband, film, media sosial karo produk atau utawa produk. Mari ngono ono maneh. Politik. Aliran-aliran sing dewe-dewe, kepentingan golongan dewe-dewe, bisnis dodol tinuku. Mari ngono teko mot-motane pendidikan. Contoh misale kurikulum pendidikan zaman saiki, ajaran Jawa meh ono sing diilangno teko sekolah-sekolah, tetapi gak kabeh dulur tertentu no erae saiki biasanya kakek, tapi yo boy ku nanti pasti ono. Nah, faktor lingkungan sing geser kultur adat budaya melarang onoe, contoh teko sudut agomo, tahlilan, tumpengan, kesenian bandengan, jaranan sing dibahas no agomo sosiali masyarakat. Teko regenerasi, mu basa Jawa regenerasi ku apa? Perkembangan hidup, urip, perkembangan urip. Seakan iku kaya mindset arek nom, mindset arek nom. Karo akeh-akeh arek nom sing milih nggon sing instan. Dadi arek nom iku milene sing instan. Gaya hidup iki. Gayane urip sing instan. Padahal Jawa iku simpel, ngono lho, Kang. Piye to, Kang? Maksude instan iku piye, Kang? Maksude, Kang. Contoh wis ben arek-arek iki ya ngerti. Oh, aku ternyata ya termasuk arek ngono atau enggak, mungkin bisa menjadi penilaian sendiri. Nah, iki contoh koyo omong-omongan. Nek kene nah sepuh-sepuh, sesepuh ini sepuh, nak boyut, nak conggo utawa nak mbah, iku enggak unggu. Tadi nak Jawa ni, contoh boso, toto kromo ni, nak mbah, iku panjenengan. Tadi kromo halus. Nak masih nak wong tuwo yo,
tetep lah untuk kromo alusi yo. Ya, jenengan panjenengan yo. Ah lek karo sing sak leting iku sanggah-nggahe masih panjenengan yo api sampean yo api iku alusi panjenengan sampean yo gak popo tapi sak leting umpama beda umur, beda sak tingkat, ukure kene rong tingkat. Ngono, ukure kene pirang tingkat iku. Contoh umpama aku kelas SD ketemu konco sing luwih tuwek. Umurku selawe ketemu arek umur 30. Nyeluk sampean gak popo, panjenengan yo tambah api. Nah, lek kon niku, kon lek bahasa Surabaya kan kon, tapi lek misalkan mungkin Jawa Tengah mungkin pakai kowe yo, Kang yo. Iya. Nah, itu sebenarnya digunakan untuk digawe arek-arek sepantaran apa sakon ya apa ya sak di sore apa piye. Kowe iku asline kata-kata teguran. Digawe eling pangeling dadi menungso iku asline isok muring-muring. Dadi wong Jawa iku alus, tapi aja mbok garai. Dadi nek pas ngomong kon kowe iku ana maksude digawe ngertak atine wong ben bawasane wong ku duwe wibawa. Dadi kon kowe iku contoh kaya wong tua nyeneni anak tukaran dan opo ae lah wis opo lan opo ae iku masih iku ya ana unggah-unggune gawe kene muring-muring lah muring-muring ku perlu soalnya wong kadung keblinger lali ya perlu di kowe di kon masih guyonan ya gak apa-apa. Nah, ya ikulah teko unggah-unggu marum warna-warna ini bosoe Jawa lapo kok gak kepin instan. Nah, selesai ini Indonesia itu ya, ya apa ya kadang Indonesia itu ya ono ya kan unggah-unggu ini karo wong sing tuwe menghormati iku anda utawa anda beliau dan beliau. Nah, kadang nih disimpel no mana lo gua kamu berarti kon kan duwe unggah-unggu mosok kate nyeluk bapak presiden insinyur Pak Joko Widodo mosok kate nyeluk lo gua woi Jokowi lu di mana wah ya iso dasmu dibedil karo pas pampres wah pelanggaran besar nih bos liru kabe. Jadi kene iki tadi menungso ya kudu aja tadi sini santo. Wong iki kopi ae gak syukur dadi. Nah, iku penjelasan titik lah Kang yo. Iya. Jadi apa apik dan eleke gawe bahasa Jawa ke bahasa Indonesia. Nah. Sepurane tak pedot dhisik dulur. Episode selanjutnya ono maneh.